sengen. Janjaniku ini. Payah wangi nganti kagak rene.
pokai iya nata kelaran neng cagak kepak tulisan warna abang tondo isi legen jenenge gubuk tas warang biar kaya nanggo adum tresno nekakung tanpa bantan repot kukukai simpen mati kowewe dingin tumeka saiki kukukai kebak trito wayah wangi nanti kakak terindu Pak Wiro. Nah Dana, sok najo ngajak penyanyi ke rusuh. Mana ini? Biasa wong tuwek uga gendut kaya. Eh, nyari duit. BRI-mu di story apa urung, Mas? Urung gede. Makane ya wis nurut karo aku ta, Mas. Isin lah, aku ning kene iki sak jabar tapi MC paling sugih lho. Oh, sugih apa, Mas? Utang. Oh, alah. Amin. Aja no yo terus dicek bocah. Ah, lolo ndut ngono yo. Iya. Yo, takke. Cetetan sak jroning ati. Lutur soyo merak atur aku kuwi dadi karwo mergo leren ning kupuk asmaro tas lu
malu nih. Biasanya lorong. Sampai gunung lo tujuakan sakit perbagang Boyolali. Kenal sudah kapan aku sih syukur bisa nyambang ngerti.
dadi wanita boyonge. Bojomu kira ya sholat sedekah rajin kok. Lah justru sok sedekah kuwi, Mas. Lah apa salah wong lanang sedekah? Ora jane, Mas. Nek bener sing disedekahi. Wong iki delok kaya Pak Pawang kuwi. Piye? Seneng sedekah. Nggih. Lah nek Pak Pawang sedekahe karo penyanyi lho. Lah terus bojomu karo sapa? Karo sapa, Mas?
ngomongin anak yatim ngono minggu mesti seneng ane kok. Ayo. Angenan marang yanyi CS Audio. Arep urip bebarengan. Kok enak gitu tapi. Cih. Sugone enak. Sugeng rawuh Mas Adam, Adamnya Mbak Inul nggih. Pundi? Mas Adam ya ampun. Lagi yo roh bareng penyanyi kejan. Adamnya Mbak Inul. Nggih nggih. Lah lah maaf Bunda Inul temu ndi? Oh lagu syuting, Dik. Sekarang ngapak Mbak Inul ya? Oh. Ngomongnya ngapak kayak gue ya? Oh iya. Dari tadi tak liatin kayak Mas Adam. Oh itu Jordan. Bunga susah tiklah kani gini ngendi nah ayo disesuaike apa teko lamun kakang jas ready atiku ra bisa lali wis meh wis ya diunggahne Bukong Arab lha ya padha wae.
Musik dan penyanyinya sehat selalu. Jobnya banyak. Mergo lali lho Pak, biasanya yo akeh lho. Yakin lali nek iki. Iki wis ae iki ya, ya. Entar yo lali yo Dik. Tak simpen ono kamarku. Dadi sule selik. Pak Marma iki hae pindho lho, Dik.
Ditung, mungkin langsung. Tak simpen ono kamarku.